Cilik wujude manter bedane tak simpangi ngadang dalan ngatos-atos yung Satrio, aku tak takon ngendi pinang kamu sopo jenengmu ojo mati tanparan. Lindro ingin ketemu karaku pitakon mudek suro genti aku takon weng aku ratu di sopo kang jajaran babu ditakon durung aku genti pitakon sama lumrah orang dalan takon genti pitakon iki asal songko negoro ing parang gupito yen kratonku kangaran Parang Samudra. Aku Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa. Iya. Koe ngaku sapa jenengmu? Arep mlaku menyang endi? Jenengamu sapa? Arep mlaku menyang endi? Iki ditakoni ora ngaku-ngaku kok malah ngoyak wae, Gok. Pun nek nggugu kula saniki mangaku mawon. Napa niat sampean mangkandhake? Jenenge sampean wong sing berbudi. Asih karo sak padha-padha paribasane. Sopo sing duwe rasa katresnan, sopo sing wani ngalah dhuwur wekasane. Niatku bakal maut ing kraton Jodipati Madukara. Goleki werku Dara Antasena karo Janaka. Kowe ngaku dene sapa? Yen ketemu ati apa? Jenengamu
Nek wonge ming cilik ning tangane tiba nang mestakaku rasane kok pendelosi. Duh, nyum-nyum. Mula-mula sampeyan arep mateni wong kok ditakoni kok ngaku. Lu jare sapa ngalah dhuwur wekasane? Ngaku rak sing akon kowe lah kene lakon ngluluh tandangi temenan. Niki mangkene kan kedadian peperangan panjenengan musuh sing taki kesuwen. Cilaka awake. Ana apa, Kang? Gustimu kerengan karo Sentaki. Yen dhisik dhewe aku menang. Sentaki tak polo raman papan. Dari kalau menang, iyo. Ini Sentaki ini pancen adat ini ku tak ngerti ku angger pisan pindu ini juga dinai menang. Ini angger menang ini ku mangi samen raleren. Isono warung keli itu. Warung kok keli diadilan kalai wong menang kerengan kok di warung keli apa wong tutuk kok nganggo tahu susur kira-kira. Sentaki tak tibanya teping tangan Ratu Momo bakal tak tibani siungku. Ini ayah ini ditibani siung gustimu bisa temuk yang pati lho. Sentaki ini emang disiungi wira ora apa-apa. Tenang kang wis ditanut kon nyokot legani ngatiku. Iso menang kalau Sentaki wong ampuh. Agak diantemi Sentaki tekan kini tajaris. Ngalap nyaur kok lho. Muga-muga iso menang ora ngandel. Muga-muga kalah. Pancen sing jenenge bilungi elek atine. Ora temowo tak tibani siung kencana kuwi ngerti dhewe wisaku. Sentaki tak damu bablas. Ah kuwi sing marai ampuh. Ayo malah saya kalah keli perang wiku walik. Kok kuwalik piye? Ana bar nyokot kok agek ndamu kira ya kuwalik. Mongko nang ngendi papan sing mesti tak kudu ndamu dhisik len nyokot keri. Kowe iki sing wong goblok ora. Nek Ratu Sabrang kuwi nyokot dhisik ceket tiba bek ndamu pus.
bablas kuwi kuwali omongana damu sikik pus kuwi nek adem cokot kuwi cokot nyuk ngombe turu Allah beragi kok ngatos-atos gustimu melonyoh yang gini ya kang wis kena dipercaya nek sentaki mesti karo Antarjo saya nyemelangi meneh mongko Antarjo ki nek ngamuk mesti nyungut nyungut Antarjo mesti cok nekat sapa sing disungut mesti terus digrawasang ayo adem wae cok nyungut nyungut mungsuh sing wedok mati ya dapat iwo patul go ono satro jebol seko bumi arak tenan Antarjo Antarjo niku wisane ngungkuli ula weling ampun panjenengan ayo wis ora bu tak cekelih tak padhane lagi ini kita ngerti dayane Antarjo
wonge tepake mon sing ditepak jengkelit-jengkelit. Aning dadi anu ki mbok aja tepakku barang melu ditelateni. Aku melu jengkelit-jengkelit. Disungut Antarja. Tepakmu ora disungut. Disungut. Aku ora tiba. Aku serandalang. Padha karo nyunguti tepak serandal iso ora krasa. Mati aku. Mati aku. Lah kok dadi ora genah tandangi Antarja. Tepakku disembur aku nibonangi pancen nggih. Upasi Antarja niku telu. Telu nggih. Upas sing teng irung wonten jenenge upas apa lho? Temanten. Niku nggo nyungut iso marake marake mlosok. Sing ora kuat. Ayo. Nyusing nomor loro opase teng pucuk ilat. Sopo sing didilat kenyunyuk ilate Antarja nyus terus melembung. Sanaliko kanthi sasi. Sing siji wujude opas anta ababe Antarja sapa sing disembur pus gosong mergane lali ra diwalik. Kuwi sing ora-ora kok lung yen ngono wisane Antarja kuwi werna-werna pancen niku werna-werna sing maringi bahne jenenge anta buga mengkono nggih. Sandang nang kene wis kowe menengo wae Kang sing panger kowe ubrek Antarja jedul nyus lentung mulo menengo wae. Di oh duit kue duitnya gade kau gigi yang kita kaya Antarja nah, Antarja surat geluduk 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 iki mengkone dini kewanya ngerti aku nangke nih ngertos nih kewanya duit yang gelendeng dia ngerti makanya jedil tuh ngut sama itu mati aku mawan. Antarja kadal mlebu sarung tarung ondo ki nek ora kalap kadal loyak-oyake darani Antarja. Apa yo anggape ki yo nek jeran sarung ki yo nggon kadal kok. Ono kawanku udah dibebedo. Antarja Setyaki tak tinggal mundur sak pungkurku sing ati-ati. Besok akhir tembe bisa mateni Janaka Werkudara Antasena kuwi bakal labuh patine wong telu. Aku geduga gandeng siramu. Thank you.
dal wararas apya rasa lintang kang kumada titi sunyo matyo latri lumrang gandaning putri karena ngeputian niro Setyaki pulang Gerontorjo mboten nginten menawi mengsah menika wau melajar kapiandhem sasampunipun ing Gerontorjo manjingipun payudan ical kula kedhepaken nanging tetilo yen mengsah menika Gusti Mandra Guna iki sampun tonggir mboten perlu panjenengan kalian kula tenggo sak dateng pun mengsah utawi lajeng upaya mengsah ing kapelajar prayogi inggal nututi tindakipun kengwo Koko Prabu Bathara Karsana kawontran ing wana menika prayogi lajeng inggal pun aturaken kados kapenggalih dening para sesepuh ing praja ngamarta mundur saking ayuda punang kumlebet ing bandira kumitirane ngakoso tinon saking mandra tututi tindakipun wau Prabu Bathara Karsana Anggirantarja iki Thank you.
samimu. Lumrang gandaning karengan kayu mati babar wite maruto awor kulawan riris marbu jonggolinang ngesroyo Gondotri Gondo Wis bablas lumiyatiro sato kekalih manjing wonten madyani wulo minggahing argo tumurun jurang curi kadereng Drona Loarsa swaning projo ngamarta nungko keng wana Tandrawati ingkang wis katon ngambah wonten ing Jumantara bawani Raden Antarja iku Raden Setyaki tunggaling satriya kang wis kondang kinasih marang diwani tindak nulis jangka mangutan wenten kuno dayaniro ingeng den esti beboyo ing margi kang nembi den adepaken wontering Suramadi logo ngantos akeh poro kewan ingeng sami lumajar anggendri satu wono kang sami lumaris adrih tumandanging peperangan satrio kekali wono ing katon genggeng gumbi waliwung katon ambelasah pindo babatan pating sawunya sir peperangan pungun-pungun tiasiro satro kekali kang lembik gini meraras gondoroso untatiro songeng palenggan usoro nimbulaken sungkowo pengaribu goro-goro ingin langkung aku tandaning goro-goro bumi gunjang langit marang tangisi bumi pelawan langit